Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dulur sedanten nggih. Kali ini kita kembali lagi di channel Paijo Cakep dan tentunya di segmen Bapak Bojo. Nah, segmen kali ini pada malam hari ini ada request lagi, ada permintaan lagi dari sedulur Bapak Bojo yang kemarin itu ada yang kesurupan lagi. Nah, ini kita mau melihat atau menelusuri kira-kira di sana itu ada apa. Dan di sini saya juga sudah bersama tim Bapak Bojo. Ada Kang Ngadimin, Kang Sarijan dan juga Kang Castro. Kang Ngadimin? Ya. Nah, ini kemarin kan kita setelah menelusuri dukun santet yang kasus santet, kabarnya sudah sembuh ya seperti itu. Nah, ini kali ini ada permintaan lagi dari sedulur Bapak Bojo. Masih ada ya? Iya, masih ada lagi yang kabarnya itu setiap malamnya ada gangguan gaib. Nah, seperti itu. Nah, hari ini Anang itu cewek. Tahu yang digang? Ya, cewek. Ya. Tapi sudah punya anak kan? Tapi iki ibu bilang ngono ya. Ibunya kan Seperti itu. Nah, iya engko digolekno ini single kabeh. Gitu ya. Jadi konon gitu katanya itu setiap malamnya dia ada gangguan-gangguan gaib seperti itu. Rencananya kali ini kita melakukan penelusuran tentang kira-kira ada apa, kita melakukan penelusuran itu. Apakah itu gangguan dari gaib sendiri atau mungkin itu perbuatan dari dukun seperti kemarin. Kira-kira seperti itu. Gimana Kang Sarijan? Enaknya gimana dulu lah? Ya, kira-kira gimana? Oh, ya, jangan langsung dulu ya. Nah, soalnya kan kita belum tahu kejadian seperti apa, dan kemarin yang request itu yang melakukan permintaan itu tadi hanya sekedar cerita dan kita tidak sempat survei lokasi dan juga tidak jelas. Kamu nanya juga. Mungkin kita lakukan penyelidikan dulu atau gimana? Di musik mana ya? Bincang lah kan. Iya, bincang nih kono pol Ya. di rokok. Kira-kira apa? Ya udah, kalau memang seperti itu ya monggo segera dilakukan aja dulu. Ya kan? Di buka filmnya dulu. Tahu kan? Burung. Peteng. Merem aku ya, Kang. Iya cuma merem ayo peteng. Iya, padang. Anda menyaut. Iya. Mangan maling kan. Iya, lali. Wes kan. Iya kan. Iya. Jangan jangan dimasukkan dulu ya. Buka ini gambarannya. Iki nek kono ditunggoni kaya apa Kang ya? Semacam ulo-ulo Kang. Ulo. Lah iku makhluknya piro?
siji kan iki. siji dhewe anijen ya. Single kan. Kali gak main-main kan iki kan. Lah kok gak main-main? Kayak lanang ta wedok iku. Ya itu teko ganase sih lanang kan. Nah, itu kira-kira piye? Maksudnya gawean kono kayak ini apa nyenterai bangsane kuwi sing nakal. Sing ganti dhewe karo dhewe. Kayaknya kau gak kan. Iya. Diganggu kan. Oh, berarti ora kiriman. Berarti yo ono sing nakal ngono ya. Berarti yang jelas ono sing duwe karep dhewe sing nakal. Di gambarannya dia di sana itu nilai juga makhluk baru tanpa keinginan orang ya intinya ada makhluk sing gila. Itu biasanya gimana Kang? Maksudnya itu si makhluk itu menginginkan nyawa atau gimana Kang? Wah, belum kurang tahu ya begini ya Tapi harus di macam-macam biasanya ya. macem-macem macem-macem Ya, nanti lebih jelasnya kan di dalam lebih dalam lagi. Jadi seperti itu ya. Info sekilas. Gambarannya sih seperti ada ular Mhm. yang biasanya sih ada di sebelah kanan Di nih. sebelah kanan. Nah, Sebelah kanan. itu kondisi orangnya gimana Kang? Orangnya manusianya maksudnya. Manusianya ketika tak inceng kan yo, anas bantuane Sangat dingin ya. Mau lagi itu ini loh kakak. Enggak, maksudnya kondisinya itu ya Ya kayak setengah-setengah sih kan yo. Setengah lingkungan itu lah kan. setengah ribu. Ngomong-ngomong kan lho kan. Oke, sekilas infonya seperti itu. Gimana Kang, langsung ditindak aja atau gimana? gimana Siap? Bentar ya. kan sih kan ngombe-ngombe sih kan cocok boleh ngombe aja Ngopi-ngopi. Iya. jadi yo macem-macem lah yo acarane makhluk ini kok Itu berasal dari mana ya? Nggak tahu. berasal dari mana Belum tahu ya. tahu lah ya di apa-apa Iya. Ada ular, ada, tapi kalau yang tadi itu ular sebenarnya gimana? Dia tuh nggak ganggu ya, atau yang berulah itu yang satunya lagi. salah baca Besok. Ini kalau besok kan, Iku yang gune plastik. dapat tahu kan semua barang ya kan Ini juga kan di kakak suwi mau. Coba sama apa tak? banyak kelas umur ini mau Coba ini saya Kang, ini dan relax. Siap. Jadi misi kita untuk hari ini kita kan misinya untuk penyelamatan lagi, dan yang lebih jelasnya itu penyelamatan sedulur kita yang mungkin ada gangguan secara gaib setiap malamnya. Seperti itu. Soalnya kan sedulur kita itu sama dan spesial dan dia punya anak kecil kan? anak kecil Iya, kasihan kasihan. Kita nggak bisa menyebut
dan asalnya untuk privasi sendiri. Gimana Kang, siap? Siap kan? Jangan. Kita ngobrol Kang. Masih terang. Ini jatuhnya lebih berat apa? Sehingga kan Kayaknya sih lebih berat gitu. Kayak ya, kayak kan belum dicoba. kan Kayak yang naga itu. Ini yang kemarin itu. siapkan. Sopo iki? Sopo? Ini lo kang tak kok ning kono. Gak kelihatan? Ayo kan. Nah. Kemana? Dijoget iki. Oh. Sopo iki? Iki sopo? Iki sopo kok ora gelem ngomong? Hah? Gak belum. Lho, Kok kowe ambil-ambil. lha kowe ditakoki kok. Ini ngomong ta ora? Jeneng sapa jenengem? Jeneng sapa? Anu takokane cah. Tak tinggal mulai lho kowe nek ra gelem ngomong. Jeneng sapa jeneng? Heh? Ora usah ngerti. Oke dicek syuting ora usah ngerti. Iya. Aja ubah ae cah. Sapa jenengem sapa jenengem? Iya kan. Iki obahe calon dangdut ae piye, Kang. Kok malah wah terus ae. Jeneng sapa? Kowe aku untuk kabar kok. Kowe kok terus ganggu wong wedok ning kono iku. Piye no? Karepmu piye? Loh, aku seneng. Lo. Seneng iku ora sak bangsane kok. Maksudnya seneng piye? Seneng saake apa seneng cinta? Sudah. Lho ngene. Lha iku bojone wong, Cik. Iku wis duwe bojo. Hah? Apa? Laut. Gak urus? Gak urus piye no karepmu? Ndak. Ngono iku mau keloni ndak ya? Ono rasane tapi Enak. Oh, kok enak ngangguran iki. Kowe iki bangsa apa? Heh? Bangsa apa kowe buta, kok tah apa? Tah naga, tah piye? Bangsa apa kowe? tau wedhus. Heh? Ula. Mula kok logat-logat ngono arek ngono. Ula apa kowe? Apa sih? Gagon ae kok. Heh? Gagon ae. Ganggu apa lah apa? Jagongan iki kok ganggu lho, Cak. Aku kenal. Gak ngeloni. Wis Gagon. kok ngelan-ngeloni ae ku. Jagongan dhisik ya ini lagi ya ini kok iso men ngelan-ngelon ae. Ya to je sorean tra ta ora. Iya. Ki bentukmu ula-ula apa? Hah? Gede cilik. Gede. Gede. Ula apa iki? Ula naga apa tah ula apa?
Enggak, biasa. Orek-orek, ireng, pink. Ya, Putih. teh. Kalau putih gue. Teko di kowe, teko di asline kok di kowe. Tekan di. Hah? Tunggu wait. Wit. Wit apa? Wit apa? Gede. Ringin apa wet waru apa wet pelem apa wet apa? Ringin. Ringin. Kayak makan kono wis suwi. Lagi kok iso seneng ku karane apa? Apa pas wong iku nyuwat pakaiane ngene ya le, betetet ngene, sikile kok buntelan lepet dadi ke seneng ngono. Iya. Ya ora piye. Biasane ngono Kang yo aku nek ra wong wedok ngono. Lah iya. Sing ngene. Yo, lah. Ya boy. Lah, kowe pegawaian mesti ngene iku terus ae berarti. Hah? Berarti sing nang kono iku ya mbok senengi akeh berarti sing iya. Ora iku ta. Tuh. Hah? Yo gak ana neh liyane. Lah, kowe mek carane ngono mek ngeloni tok apa juga nyawa barang? Kamu enak kok dipateni. Oke. Berarti kowe gak tau juga nyawa. Kowe nang kono iku ana sing luwih kuwasa nang kono apa ora? Nang daerahmu kono. Apa kowe sing paling kuwasa? Naga. Sing luwih kuwasa naga berarti. Lah nek kowe iki jeneng sapa? Kula apa? Jeneng sapa jeneng? Surasa. Surasa mbah iku mbahku kok Surasa. Pelanggaran. Di sini ya. Ayo kok suwaduk iku mbahku. Lah kowe ning kono karo sapa neh? Sing kowe ganggu ning kono iku dhewean apa ana liyane? Dhewean. Lah sing ulo siji lho. Heh? Tombakku cipok. Aku ora iso ngeloni. Gak iso ngeloni. Oh, tembakmu sing tak pasang iki. Gini, Iso ngeloni. gak iso ngeloni. Hanya tak pasang kono kowe ben gak ngeloni. Lha kene wani aja wani aku wani karo tombakku sik. Tuh. Tombakku iku kalahno sik. Piye? Tombakku iku kalahno sik sine kono. Hah? Lah iya, lah kowe wani mbak aku lah ke tombakku ora wani kok. Tak besok kan. Enggak. Tombakku sik ya wani iki tombakku sik. Anjen kan kowe kan ning kono terus ae. Lah tak inceng iku kok pesawakane kok kowe ya ape apa mesir sing iku. Ono sir-siranku dhisik. Nah, iku sir-siranku dhisik kok mesir kowe. Lah kowe dicisi wong kok malah kowe ape cemacem. Waduh sikil loro dak wes kowe. Piye? Kene kok kergosan kan kene. Kan kene. Melayu. Hah? Apa ane dijupo? Mbakku ben sik. Wong tak takoki urung bar kok. Iku tak takoki sik ning kene. Ya. Kowe ning kono lah ya. Ketoke kan ana ula sijine iku sapa? Heeh, sapa iku? Kancam. Gak. Sapa? Ora ro, Lah kok ning kono? gak ro iki. Ngerti. Iya tau gelutan karo iku.
Tahu? Menang kok kalah. Hah? Kalah. Kalah ngono. Lah sing wong iku mbok ganggu wis suwi. Wis ana setahun. Urung ana setahun. Saulan. Luwe. Kan. Saliyane iku sapa ae? Ana liyane daerah kono. Yo mbok gawe linglung ngono apa piye? Iya? Ame. Angel. Gak kaya wong Gak kaya wong iku. Sing wong liyane angel. Nek wong iki gampang. Kok gampang gini gara-gara apa? Ngalamun ae. Berarti kowe iso ganggu wong iku nek pas lagi ngalamun ngono lah. Lah nek umpamane wonge gak tau ngalamun berarti kowe gak iso mlebu. Iso tapi wae. Angel. Tapi angel. Aku lah iso lah. Mas Mas dari apa tuh? apa turun itu. Kowe manggon ning ngene wit ringin. Sakliyane ning kono ana sapa mau ula naga. Iya. Nek ngene-ngenane sapa iku? Apa dhewean? Dia nunggu makam. Hah? Nunggu makam. Ya nunggu makam. Makam apa iku? Ora lho. Lah iki kok ora damuk iku. Gak damuk. Ya ora nek kowe ngono iku. Hah? Ora. Ora kok dibarno cah. Iya, mau baleni nah kowe. Sabar. Kang, ngene mau baleni nah ora. Kok jabut-jabut lah aku nek jabut kowe mbok baleni yo. Perune kowe tak undang mara rene iku mergo kepengin tak penging, tak kandhan-kandhani ben supaya nek kowe ora ngono meneh, ngono. Piye? Sabar. Coba cabut. Tak golekno jodoh piye? Apa? Tak golekno jodoh. Apa? Ya ula. Ula padha ae. Heeh. Padha. Ben kowe gak ngono. Iya, Karonan nyimarongan ya. gelem. Kenal kowe. Kenal ta ora? Lah kok uyang-uyang tak mantuk. Tak dudukno karo iku. Gelem. Iya. Kok langsung ya cah. Nek mau piye? Ya? Mau kuda? Lah, kowe gudakem karo sing nuku aja karo menungso. Iya le. Kowe gak entuk nek karo menungso gak entuk no. Kudune sing padha karo kowe. Piye? Piye wis baleni apa ora? Oh gak. Tenan. Lah kowe nek mbok baleni tak cancang lho ya. Iku pokoke kowe aja mara rono meneh. Ya. Kowe ya aja mara ning gone wong-wong liyane. Untung kok ora. Eling-eling ya. Wes, Udah mulai dhewe. wes udah mulai. Hah? Moro ndi? Moro marongan. Wih. Ya aja nganggo awak iki no. Iki ayo mulai sik kowe kok iso. Lah iki awake bola kowe. Lho weh. Iki piye, Tro? Kowe nek rono tapi aja nganggo awak iki.
Weh, Foto dhisik sama Mama. Ah, nek ngono lho. Iya, foto dhisik ngono. coba no kembang. Kamu tuh sih. Betul sih. Weh. Yo apa bangsa-bangsa ngono kuwi kok Yo doyan menungso ya, Kang, ya? Kok aneh-aneh ya. Tapi lah yo ono ngene iku wong ya sing doyan bangsa ngono iku yo. sebaliknya juga ada ya. Iya. Wong rame-rame ini. Iya. Tapi bangsa sing mau dia memang senengane kayak oh iya persis waduh persis karo sing marongan marongan Awali. Waduh, cuman sing kono sing wedok nek kene lanang memang Mbak marah-marah tenang diterima bu, tapi jatuh. tapi saya penasaran sama yang senada itu kira-kira kita perlu nih nyambung penelusuran Yang perlu karena Kang Tarijan itu enggak sudah tahu. sebenarnya nek itu kan nggak ada hubungannya nih cuman kan saya sendiri juga penasaran kira-kira itu siapa dan kenapa membiarkan si orang tadi melakukan hal itu jadi dia di situ itu sebagai penguasa atau siapa kan saya pengen tahu penasaran semuanya ya kan dulu kita kasih waktu istirahat dulu sama Kang Sarjan jadi supaya kembali fresh dulu ya Kang Ngadimin ini berhubung sudah istirahatnya sudah cukup Kang Sarjan juga udah fresh ya Kang ya nah Kang Sastro siap? Nah oke nah nanti ini Blok lo Kang hati-hati. disambung lagi yang tadi yang saya juga penasaran yang makhluk yang satunya tadi ya seperti itu jadi monggo dilangsungkan aja Siap Kang. Assalamualaikum Nah, boleh. halus nah ini halus namanya jenengan sinten Mbah? Nggih Yo kok gak usah. lho kok gak usah pripun isin sungkan jenengan wedi maksudnya wedi piye Mbah? Wedi wong-wong nek wedi wong-wong nek muja Lah sampean kok iso dipuja iki manggon nang ndi? Nanti. Kuburan kuburan. maksudnya jenengan niku teng kuburan punden ngoten sing dianggep punden nggih Terus ana wong muja. Wagi kok. Biasanya njaluk apa, Mbak? Sing wagi rata-rata njaluk apa? Ngono iku apa? maksudnya jarak dunya Iya, Wedoan. wedoan. Jaluk nomor ono Mbah nomor ono Engko pira metune? berarti jenengan niki sing biasa dianggap
punden ngoten nggih. Dan mriku nggih. Nggih, maksudnya kan sampean iki kan sing biasa dianggap ngoten lho. Sing dijaluk-jaluki. Aslinya orang aku Oh, iya. seneng kok. Oh, Lah sing dijaluki asline sapa? Oh, Aku dene ora. Aku niku seneng. Kayak ketarik aku. ketarik ning ngono. Kowe. Enak. nggone enak ngono. Berarti jenengan iki malah sebagai penunggu apa ya? Wis pokoke manggon ning Jaga. kono, enak ngono. Lah ngono iku wong njaluk ngono iku ya dikabulno ta ora? Lah sing sampean tunggu Kok ora kok sing njaluk aki, nek aki ya tetep ya ono sing ngabulno. Hah? wong-wonge dhewe. Lho sing sampean tunggu niku makame sapa? Gak ngerti. Berarti iku ana ora makame sampean ngono. Lah, sampean kono gak tau petok wong ini. Tahu tuh mau. Aku tekan. Isen. Nama aku malah melayu, kudune ning kono piye mbah wong. Lah saiki kan kaya sampean ning kono kan ya ning gone mbae, mosok malah melayu. Sampean ngerti kula ning kono apa ora? Mulane akeh. Iki ceritane Mbah. Maksudnya ku ana sing salah sijine ula kuwi sing ganggu menungso. Sing biasane ndek iki ngeloni menungso. Iya, ono. Ana. Lah Mbah sing ning kono iku nakal-nakal apa ora, Mbah? Nakal ana. Ora ya ana. Sing nakal akeh, Mbah. Oke. Nakal dalam artian ganggu menungso ngono, Mbah. Apa ya, Mbah? Pocongan. Gendruwo. Tuyul ya. Tuyul gene wong kono, Mbah. Cukup duit. Wah, iki berarti wong kono sing duwe. Aki tapi ono ngono ya. Nek ngono iku wong kono iku njaluk-njaluk iku sing ngabulno sapa? Kok ono? Teko pikirane dhewe rumangsane dikabulno ngono. Ora pisan pindho berarti bolak-balik ono kae. Biasane wong rono nek muja nggawa apa ngono iki? Kembang. Apa? Kembang ndek duwe. Dupa. Dino apa? Malam Jumat. Wong-wong kono dhewe apa wong asli? Enggak, sampean kok malah milih ning kono kan ana pondoke, Mbah. Gak seneng manggon pondok. Malah panas malahan. Panas gini, melok ngaji. Enggak, ning kono jenggo ngaji terus. Wis tercemar. Berarti malah luwih adem ning kene makam kuwi, Mbah. Nih pondok tercemar maksudnya piye tak ruko malah iku ngaji ya. Hah? Ngajine bener terus. Cara ngajine sing kurang bener. Kurang bener lah carane sing bener piye? Sing ngulangku ya kudu welas AC. Ora ngutamakno egone. Pemenah duwe lah. Biyen niku sing duwe iku ya wong jaduk ya, Mbah.
Ya lah iya sing duwe ku wong Jaduk. Biyene. Rada ngene Mbah aku gak krungu Mbah. Mbah, Dan tersitnya tak 3 bulan lho, Mbak. dijak sotek gak Mbah lah. Gak krungu iki. Iku bayaran. Iku sik biyen sing bodoh iku sing duwe wong Jaduk padha ae. Kayak kenal ta ora, Mbah? Gak kenal. Tapi ngerti. Lah iya. Kae wong apik. Lagi asalem kok tiba. Mak ning segara. Wis nek kono wis suwi sampean. Ana 1000 tahun. Kira? 1000 tahun. 1000 tahun iku mangguk ning wit kono ta ning segara. Gak ning wit kono. Gak mongkone nek ndi kowe? Hah? Oh, ning pinggir-pinggir segara. Terus manggone kono. Mbok parani. Terus kayak gawe KTP kono ya. Dadi petani kono. Ning kono sing manggon yo lanang kabeh, Mbak. Ya ana sing wedok. Iya. Ya sing wedok sapa jajan? Sing wedok sapa? Ora reti kok ora retinan. Sing gak ngertinan ya, Mbak. Kenalan nah. Nek pengen ning kono. Ora urus. Yo ngono ku yo kenal-kenalan Mbak mek tangga-tanggane ngono kok. Yo nek bancaan lah yo diundang Pak. Ha iya. Ya mosok bacaan sendungani sapa nek ra tanggane kok. Lah sing penguasane kono sapa, Mbah? Sing digedeni sapa bane kono sing digedeni. Nek Pak Lurah ta. Ora gak ono. sapa? Disungkan karo mbae. Lah nek disungkan karo mbae kok isih do nakal bareng ngono. Gak ngerti nek mbah iki. Di sekolah orang iki ben ngerti ya. Enggak, ning kono gamane aki, Mbah. Ora takok, Mbah, takok. Ning pasar pirang-pirang. Takok iki. Bendo ae besok. Wah, iya bener. Sing kira sing ndi ora madhep kabeh, Mbak. Ning kono gamane akeh ta ora maksudku? Akeh berarti. Dijogo mbae apa? Ora. Sing jopo sapa? Mbah kono. Cukup bebas. Lah, mas-masane aki. Ono. Kan. Berarti gak mantau ning ngono ya. Gamane aki. Ya bodoh ya aki padahal. Nek pondok ya aki. Nek dhuwit aki nanti. Dhuwit anak sing akeh nanti, Mbak. Ora Gak ngerti. jeneng paham. Yo iki ya jiko dhuwit apa ora? Heh? Undang rene apa? Tuyul saya jajal tuyul. Oke, yo diundang rene no. Kok pengen kenalan. Amuk, iya tak amuk. Tak amuk. Iya. Iya. Aku nek kon ngamuk-ngamuk seneng aku kok. Iya. Yo, tak tak iki. Iso kon jikuki apa? Rasa ayo kon golek rasa ya. Yo ndang kon rene.
Iya. Ya, udah mulai. Poket. Mulai cari undang kuyul kok iso. Ini nanti. Bah, Ini ya. Kaya nanti bah. Ini. Tuh. Ayo. Loh. Iya, kok. Jalan apa itu? Kue tuyul iya. Kue tuyul. Linggih Yang saya. linggih gini, Ini apa? Iki mang wis entuk dhuwit ta urung? Ki wis entuk dhuwit ta urung? Urung to? Lho, tak kon setoran kok malah urung entuk iki piye karepmu? Ora go duwe ah. Duit. Nek bang aku. Kancam niku nang iki. Hah? Aki. Kowe teko ndi? Teko Kek ngone-ngonane wong apa gak? Hah? ngenane wong. Wis suwi. Wis Wong suwi. ndi wong kono apa wong aku? Ngopo no? Ya iki nek umpamane ki wis bar njepuki dhuwit iku ki dikeki apa? Oh, Nek wis nek ora golek duit dikeprok. dikeprok, nek lah nek wis entuk dhuwit. Nek entuk duit dikeki apa kok? Dolanan. Dolanan. Kayak dolanan. Apa dolanan apa? Kaca. Kaca. Lha wong kaca gak seneng makaruan. Bakul kaca dirambi kan. Iya. Lah iki mang kowe kok orang biasane kan jipuk dhuwit jam piro? Kayak wayah. Hah? Nek dikongkon. Berarti nek ora dikongkon ya ora. Berarti wayah sembarang. Jiko duit piro? Hah? Kertas. Warnane apa? Warnane Abang, biru, pink. Kuning. Hijau. bang. Bang. Nah, ya bang, berarti 100.000. Lah nek Oh gak pink sing kembang-kembang. coklat mau sing coklat. Mau. Tik. Sing kerincing-kerincing. Kayak sing kerincing-kerincing iki malah wis. Malah apik no. Enggak. Lah kowe asale ning ndi, Pak? Asale kowe kok ndi kok hidup-hidup dadi engon-engonane wong. Heh? Kok kono ndi? Aduh ndi? Kedua. Kedua terus ditemok wong iku. Ning Ya, kowe ning ndi ki ning ndi? Aduh ini di sak durunge. Sadurunge nek ndi? Kok dibawa wong itu. Iki sadurunge nek ndi? Oke. Lah ya manggon ndi asline? Ning kono ndi? Jenenge. Ning gone gunung apa ning gone dukun apa ning ndi? Hah? Piye? Weh. Nih ditakoni. Ngene kok kowe manggon ndi asline? Asale. Iya. Ning gunung. Gunung. Lah kowe tok terus siapa no? Kena wangi. Kancamu lagi. Lah kowe hidup-hidup kok melu wong iku kok dijiko wong iku. Piye? Dijiko wong kono. Terus dikekno wong iku ngono. Dibuak terus ketemu wong iku. Kowe balik ning asalem ae ya.
Sama sapa? Lah kene mulai ora roh wonge ora roh le. Mulai ya ki langsung diruntul mulai lah wis nek goleki dhek ben bingung. Mau tak neng pasar bilang kok mampir di pasar kono taman nanti lah yo ono bulanan lagi kok. Ya balik nang gunung nah ae ya. Hah? Gak bisa mulai gini. Lah ya ojo murah kowe ning gunung ae, Cik. Maksudnya. Ya gak bisa mulai ana apa? Gak roh dalane. Bisa mulai apa ora kok malah dolanan takut. Kene nggone kowe balik nang gunung nah ya. Mau, lagi kepengen nok ndi? Kowe pengen endi kowe? Dolanan. Tak kei dolanan kok terus mulai ning kono ya. Dawa ning kono tak kei sak blangse. Iya. Tapi iki dolanan apa? kaca. Alam. Wah. Sepenting kowe aja balik nang omahe wong iku mau neh ya. Iya. Lem. Ora arep para emeh kok gangger mora minggat atuh ta wis. Sandanganem gawani. Ya. Kayak goleki kan. Iya. Cek Kang jika dolanan ning ngono Kang. Lah jane kok njupuke dhuwit ku kowe dhewe ku asine kowe seneng dhuwit ngono apa piye? Gak. Njupuk piye carane? Carane piye? Kok iso njupuk dhuwit carane piye carane? Hah? Dimi-dimi ya. Terus kowe njupuk. Milih. Lah dhuwit iku sing iso mbok jupuk kabeh apa ana dhuwit sing gak iso mbok jupuk? Hah? Kayak ana sing gak iso? Di ATM. Sing gak iso iku sing piye? Duit model piye sing gak iso? Hah? Gambare gak koyo. Nek gambare gak kaya iku, berarti Oh, dhuwit maksudnya- liyane. Agar gambare ora abang ngono ki moh. Tapi carane ngono dhuwite posisine model piye ya iso mbok jupuk. Iku siji-siji. Diputer sini nih guys. Duit agar kok diputer cilik-cilik gak iso. Nek dikareti iso. Nek dikareti ditumpuk tok ngene ditumpuk digendel. Bisa apa gak? Iku iso. Nek dicepret barang dicepret, dadi siji tempelno. Gak iso. Iso. Saiki kowe tak balekno murah neh gak entuk njupuk dhuwit ya. Hah? Kanan. Kayak dolanan sih Kang. Kayak dolanan? Dolanan apa? Kaca, dolanan kaca. Rung ngono kok. Kaca lah cah. Apa le? Rung apa? Aku gak mudeng kok. Neker. Neker yuyu motor. Lalu anu mau apa yang lewat kok geger ae. Rung. Cewek. Apa iku apa? Motor ya. Oh, becak. Apa le? Motor ya. Aku ngomong sebelah lho, Pe.
Apa itu? Yuyu ya, yuyu. Oh, mantap. Mantoran. Heeh. Nah, tapi bariku ke iku ya, aja balik nang omahe wong iku neh ya. Balik nang gunung neh ya, nang gunung ae ya. Tenan. Minggat ya pakaiannya. Minggat ya? Kabeh ya. Nah, wes. Delok Kang Adime iki montore mau. Nomornya bilang kok. Ayo, delok Kang Adime montore. Mulai. Montore wis tak dilekono ya. Ning kono wis tak dilekono. Iya. Wis tak dilekono. Ya. Kok malah bingung sih. Arep dibleno kok malah bingung dhewe, Cak. Mulai ya. Montor ya montor. Nah wis ora. Mantan kan? Kira mantan cewek iya. Dibirat. Iya. Urip. Dagang ya tadi yang terpenting misi kita sudah terlaksanakan. Jadi yang tadi ternyata itu tidak perbuatan dukun santet atau bukan kiriman. Yang jelas itu perbuatan dari jin, dari makhluk lain, gitu ya. Kita singkat Sampai benar karo penduduk sana. penduduk di sana. Di sana kan banyak sekali. Jadi di sana itu ada tuyul, ada ular, dan ada mungkin di sana itu ada sesepuhnya yang tadi itu penjaga makam sesepuh yang di sana. Dan ada yang ditanyakan lagi mungkin monggo Kang Dasro, ada masukan yang lain? Tidak ada. Kalau tidak ada saya tutup dulu. Baiklah konco-konco, tadi ternyata itu memang bukan kiriman dari orang lain, melainkan perbuatan dari makhluk itu sendiri yang sukanya memang sama manusia yang diajak tidur tadi. Penelusuran kali ini cukup sekian dulu ya. Pokoknya dukung terus channel kami Pak Ijo Cakep dengan komen, like, dan share, dan jangan lupa juga untuk subscribe ya. Yang belum subscribe monggo di subscribe. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.